Mulatmara Sang Arjuna Semunira kang kamanungsan kasrepandi kaeng mungso Belkek-ugek sadulita mel menggariyen Ndara Ndara Janaka rawuh teng Karang Kadempel monggo mboten kalih anak kula Bagong mboten kalih anak kula Petruk lha dhateng pundi Den wingi-wingi rak panjenengan menawi mboten kleru wong kula niki wis tuwa, gampang lali. Sampeyan rawuh mriki anak kula Bagong kalih Petruk mangti bali mangkanthi sowan teng kesatriyan Madukara. Lah niki kok sampeyan rawuh mriki melih kok mboten kalih anak-anak kula niku? Nggih, Den. Kula niku bingung. 7 dina niku Reneng Petruk karo Reneng Bagong niku blas ora tau kok gara-gara. Lah kula gara-gara meng kalih bapak. Ha nggih. Arep ngunekke apa nek karo bapak niku Den? Ndandrut ora entuk. Campur sari ora entuk. Monggang ya ora entuk. Sing diunekke mari mati meng cucur bawuh. Bocah ki nek ora dong gending. Ayo pamane sing gayeng ngono lho Pak wis ora. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Nala Gasong, wonten dawuh. Aja kaget marataku mrene tanpa ngandhi kelawan kadangmu Petruk ya Nala Garing. Kakang Semar aja kaget. Sowan kono ing Karang Kadempel tanpa ngandhi kelanat majamu Bagong. Lha dhateng pundi? Malah perkara iki ngarep tak tanjihake. Nggonku pratana ing Karang Kadempel iki. Sayekti mung arep nidi priksa apa kira Panakawan Bagong lan Petruk mapan bali mulih ana ing Karang Kadempel Kakang. Lah mengkeriyen. Lho lah sampean niku ngutus anak kula Petruk kali Bagong niku sampean dawuhi napa? Rikala semana tak dawuhi sarta tak utus sowan ning pertapan Kutha Runggu. Ya ana ngarsaning Sang Papa Begawan Kesawa Sidi ing mengangkah ndak suwun supaya mboyongi kelawan tumedhai wahyu Makutha Rama kanggo aku Kakang Semar nanging malah dina sak mengko iki tekan semrene durung ana trontong-trontong sleng padang baline Petruk lawan baline Bagong ning kesatran Madukara Kakang. Mareka den mrayena samurires eka balik titiane kandayane Trisunya Purnama sasi
gilar-gilar semedyaning tengahing latar mileng lintang Bima Sekti sampeyan niku dawuh kali anak kula loro niku nggih kleru kok sampeyan niku luput sampeyan salah luputku apa dosaku apa kleruku apa Kakang ana sing sampeyan dhewe sing butuh wahyune kok ana panjenengan piyambak sing betaken kanugrahane lah kok kongkonan anak kula niku lho kudune sampeyan niku wong wis bola-bali gayuh kanugrahan panjenengan niku ampun marambah makaping-kaping gayuh kanugrahan lah kedahe rak yo ngerti carane laku prihatin ngoten ora malah kok utusan kali anak kula Petruk karo Bagong nek nganti enten apa-apane sampeyan sing kedah tanggung jawab Ndara Mulat mara sang Arjuna sumenira kang kamanung sang kasopan tinggaing mungsa tunjung hang parate ya Bang Sondro apa sumlewang ing imbanging cakra wayahe wis enjing rame swaraning
sato kekuluro oran wetan soroting haruna mega bang katonsu mirat ler netraning anggo rapuh jeriku nteng oceh baru Bung Bawana langgeng sinunggi tatana warat ora mengko dhisik senggana ya Anoman gawe kaget ya singsun teka sak mengko Praptanira misungsungake wujuding pusaka kamangka ora pangling pusaka ingkang mbok aturake ana ngarsaning Sang Kesawa Sidiki kagunganing Narapati Ngawangga yaiku Sinuwun Prabu Suryatmaja Anoman kena ngapa jeneng sira masrahke pusaka iki ana ngarsaning sun Sewu Lepat Agung Mangaksami Penembahan nuwun sewu pusaka menika kula wau kula aturaken wonten ngarsa Waduka sesembahan kula inggih guru kula Sang Guru sejati nggih Sang Begawan Kesawa Sidi awit pusaka menika badhe anyintrakani dhateng gesangipun ingkang dipun senggana. Ari kala semanten nalika nebak mundur barisaning Prasata Kurawa anggenipun badhe ngrubut kelawan pun para Panakawan. Ari kala semanten kula nyumurupi kridanipun nata ngawangga pun Prabu Karna Basusena inggih pun Surya putra inggih pun Suryatmaja nglepasaken pusaka menika. Perban pengangkahipun Prabu Karna pusaka menika badhe pun ginaken Surana Mejahi dhateng ingkang abdipun Anoman pramila karana kula mboten saged mepermubal babal ingkang nepsanipun ingkang abdipun Anoman paripaksa pusaka menika kula saut nulya sak mangke kula aturaken wonten ngarsa Paduka Sang Pinandhita inggih guru kula perkawis pusaka menika badhe pun menapaken borong pasrah sumarang wonten ngarsa Paduka Sang Pinandhita Sang Kesawa Sidi Mremban kakyatri sang kapirangu hari nangkul kinampit kempit dosang retnaning bawana ya kitu kang balang ati ya kitu kang kudu kering Wong Bawana langgeng sinunggi datana warat Anoman kula wonten paring adhawuh narak pancak narajang wewaler ning atase jeneng sira kuwi mau nalika semana sowaning Panakawan Bandayuda kelawan Parasata Kurawa jeneng sira Anoman wis ndak paringi dawuh lan wis ndak elingake supaya aja ngasi cawe-cawe perkarane Panakawan apa dene Parasata Kurawa ya Begawan Durna nanging sepisan luputmu pepalih sarta dawuh kuwi ku mau wis mbok brenjani kowe ora ngestokke marang apa kang dadi tanggung jawabmu ping pindhone Anoman kowe wani nebak mundur barisaning Parasata Kurawa ya ora sok aturing para cantrik mangu ya jejongko ingkang padha matur ana ngarsaku nanging malah sok aturmu dhewe
Ya senajan to kowe ngakoni apa kang dadi keluputanmu nanging jeneng sira luput ya tetep nandang luput. Kudu nindakke sarta kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Sabanjure Prabu Karna ora duwe luput apa-apa kelawan sira, ya mung duwe niat arep mateni kelawan kowe Anoman. Kowe ora kok teges nyepelekke kelawan kowe kuwi ora, nanging malah sira senggana ingkang sajak nyepelekke karo keparenging Gusti kang karya luka. Pusaka iki durung ngener jajamu, durung ngener ana ing saperanganing badanmu. Lan kowe durung mangerteni kira-kira apa pusaka iki bisa mateni marang sira apa ora, nanging selak kemudu-kuduku macelu sira Anoman nyaut marang wujuding pusaka iki kuwi keluputanmu ingkang pungkasan ya kuwi kowe masrahake pusaka iki ana ngersaning Sang Kesawasidi. Anoman, aku wegah, aku ora sudi yen aku klepetan dosamu, aku ora sudi klepetan dosamu. Aku wegah yen to aku ingkang kudu nebus luputmu. Paripaksa kowe kudu ingkang tak pidana, Anoman. Sang pinandhita sembahan kula inggih guru kula ingkang estu kula aosi wonten ing jagat pengayoman kula ing Madyapada. Deban. Wah, kula ngakoni kula ngrumaosi bilih kula menika sampun nandhang kalepatan. Lajeng sak mangke paukuman menapa ingkang keduga kedah kula lampahi. Anoman, kula wonten dawuh. Kaluputanmu ingkang kaya mangkono mau ora bisa mbok tebus kanthi srana apa wae kejaba mung srana laku tapa. Kowe tak utus, kowe tak dhawuhi bali ning pertapanmu Kendali Sada. Laku tapa brata dumugi benjang menapa? Besok ana titiwahyaning mangsa kala kowe kudu jugar nggonmu nindakake tanak brata Anoman. Ih, wis tak dawuh nyun pamit madal wasilan. Deston temen. Bawana langgeng sinunggidatan awarat. Anoman sing gedhe pangapuramu ya Anoman, aku wis dunung-dunungke kaluputanmu kang sakpenere ora susah dadak aku ngluputke marang kowe. Kowe kuwi pendhita, kowe kuwi brahmana. Mesthi rak ya wis ngerti marang apa kang dadi laku jantramu. Ya rumangsa luput Begawan Kesawasidi. Aku tak sesuci diri luwih dhisik dimen ora lethek raga lan jiwaku. Yoga embuh. Aku Anoman kok medun. Oh, lho kok medun saka pertapan kae. Heeh. Wedan nyolot ae, Truk. Mabur. Ana nglakon apa kok gagal Anoman nandang ngluputan. Jombo wong awake dhewe ora ngerti kok ya. Ki gek piye iki nek kaya ngene iki? Kae malah korining pertapan ditutup karo Begawan Kasiden. Heeh. Awake dhewe arep matur rak ya ora duwe kesempatan to iki. Ha iya. Ha terus piye apa mulih wae? Mulih piye wis kebaca tekan kene kok mulih. Ora ngeplaki Truk gak aku nek anarkis. Bose. Iya, karyawan. Wah. Lelang tenan. Kowe nyeluk kono bos ya kowe diceluk karyawan kok. Kowe tak utus apa Petruk? Kula panjenengan utus supados nyuwun wujudipun Wahyu Makutha Rama.
wonten sanipun Sang Begawan Kesawa Sidi ning niku bingung sebabe apa. Lah pripun pertapan malah kanane rame terus sakniki korining pertapan ditutup niku lho pripun tak tembungi dhewe. Kok sikik Raden? Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang. Oh, sapa iki ana pandhita mbranyak pasemone? Gong, kok kaya ora asing ya karo kuwi. Sapa? Takone riyen to, kowe sapa peparapmu Peremban? Takon marang aku ya iki pendhita ing pertapan Candramanik. Ya aku kang peparap Begawan Kuntawibisana. Lah ra tenan. Apa? Iki mbiyen Ndara Gunawan Wibisana. Wela. Nang pinggiring Gunawan. Bengawan kae, ha? Bengawan. Ora Gunawan ora. Apa kowe kengaran Raden Janaka? Iya dasar kepara nyata. Begawan Kuntawibisana. Apa apamu medhokke mrepeki kelawan aku? Aku krungu rembugmu kowe arep nembung wujuding Wahyu Makutarama munggah ana ing pertapan Kutarunggu ya. Panjen kepara nyata merga nindakake laku dharma minangka satriya. Oh ngono. Iya. Yen to kowe nindakake laku dharma minangka satriya, aku Brahmana kudu nindakake laku dharma minangka pandhita. Karepmu apa kowe ngejak apa tak ladeni? Mangerti ya, pertapan Kutarunggu kebawat keperintah wewengkon negaraku mbiyen ya negara ing Singgelapura. Begawan Kesawa Sidi ngedeke pertapan iki tanpa nyuwun palilaing Begawan Kuntawibisana. Mula yen to kowe arep njaluk wujuding Wahyu Makutarama gandeng Begawan Kesawa Sidi kuwi kagunganku, kowe kudu bisa nglangkahi kuwandaku. Pecah siramu. Mengke riyen. Mengke riyen, Ndara, mengke riyen. Ampun. Ndara. Mareka den prayitna. Semurire seka bali. Nyikut. Sorry dap cengelmu ora. Tesih kemu tan kalih kula napa mboten? Lho, iki Kakang Semar nggih. Sampeyan kok arep miloro kalih niki niku nuwun sewu. Niki niku bendara kula, niki niku sesembahan kula. Lho. Yen ora mawas yen to kuwi bendaramu, ora mawas kuwi sesembahanmu, yen to pakartine mulang sarak. Kudu tak adili. Mengke riyen, Den, mengke riyen. Kakang Semar kuwi sapa? Ngeten kula jlentrehi. Iya. Niki riyen ndara kula mbiyen. Zaman kula tasih nderekke Sinuwun Prabu Rama Wijaya riyen. Niki swita ngersaning Sinuwun Prabu Rama. Niki adine Dasamuka. Minggir tak pecahi sirahe. Mengke riyen. Ampun salah tampa panjenengan. Arepa niki adine Dasamuka ning niki tiyange netral. Beliau ini mboten mbelani angkara murkane Dasamuka. Seksine Petrukake Bagong niku. Heeh to Petruk? Nggih, Pak. Heeh to Bagong? Embuh. Aku mbiyen turu pas lakon kuwi. Kowe iki ora. Mangkono Kakang. Nggih. Banjur iki kepiye Kakang Semar? Pun sakniki apik-apikan aten mawon. Iya. Nggo, bareng panjenengan ajeng tindak teng pertapan Kutarunggu sareng kalih ndara kula niki mawon. Ora usah nganggo perang, ora usah nganggo guntukan, ngaten. Sampeyan ngendika wigatine sampeyan apa? Ndara kula nggih men matur ngersane Begawan Kesawa Sidi wigatine ndara kula napa? Ngono. Nggih.
awake dhewe rono ora Pak. Ora sah. Neng kene wae. Ditonton apa kira-kira ndaramu Ndara Janaka kuwi iso ngrampungi perkarane Dole. Laruta sangking kutha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri nuwun sewu menika wonten pandhita bagus rawuh wonten ing pertapan kutha Runggu panjenengan sinten Penemban? Duh Penemban sesembahan kula Penemban pengayoman kula inggih sang Penemban Kesawa Sidi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mangkir yen Penemban panjenengan menika sinten kula wingking saking mertapaning Candramanik kula pun Begawan Kuntawibisana panjenengan Begawan Kuntawibisana inggih saderengipun kula ngangkeni kalepatan kula Penemban awit anggen kula badhe minggah wonten pecrabahan kutha Runggu mriki menika mawa hawa nepsu ingkang ngangah-angah awit kula mangertos bilih paduka anggenipun madeg Brahmana wonten ing pertapan kutha Runggu menika ing mriki menika wewengkon negari kula ing Singgalapura nanging sareng kula sumurupi panjenengan menika sumunar tejanipun cahya kang sumunar menika kula mboten pangling menika kados perbawanipun Iwang Pikulun Bathara Suman inggih Iwang Pikulun Bathara Wisnu diwaning pemadang diwaning katentreman sampun maring dawuh kang kados mekaten Penemban namung kula suwun dawuhipun menapa ingkang paduka kersakaken duh Penemban kula menika pikantuk sasmitaning dewa benjang menapa kula badhe kabanjut manjing wonten ing swarga loka kula dereng mangertosi pramila gandeng kula ngrumaosi sareng kula sumurup teja cahya sumunar saking paduka sang Penemban Kesawa Sidi kula nggadahi rasa pangrasa bilih paduka menika ingkang dadosaken jalaran lan pati kula Penemban Penemban Kuntawibisana wonten maring adhawu sakmenika kula suwun ngeningaken cipta inggih nglaremaken panca indriya sedaya ingkang sampun paduka tindakaken menika boten tebih saking kawruh sangkan paraning dumadi nanging kula suwun ingkang saged angaracut sedaya menika kula wau inggih namung panjenengan piyambak. Menapa Penemban? Inggih kang winastan nepsu utawi hawa sekawan menika kedah pun racut. Kang mekaten menawi sampun karacut hawa sekawan menika kula wau sampun boten wonten malih pepalang lan pambenganipun anggen paduka arsa sowan wonten ngarsaning Gusti Purwa madya lan wusananipun Penemban
Latmara sang bagus semunira kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsuh nuwun mangke menika wonten satriya bagus tanpa cacat mboten mangling menika pun Raden Arjuna kasinggihan mekaten penemban menapa paduka menika sang tapa Begawan Kesawa Sidi inggih kula pun Kesawa Sidi Raden aduh nembar wilanana sak mangke lan kula suwun lair lan batos anggen paduka nampi pasuwitan kula karana kula ugi lair lan batos anggen kula rasa nglebur tapak asta wonten karsa paduka nemban kula tampi Raden lajeng menapa ingkang pun kersakaken teka sak mangke rawuh wonten ing mriki rikala semanten kula sampun utusan kelawan abdi kula pun wetruk menapa dene bagu nanging sareng kula manah-manah tumindak kula ingkang mekaten menika kula wau lepat karana kula ingkang gadhah gegayuhan kula rasa anggayuh wahyu menika piyambak nanging kenging menapa malah kula piyambak ingkang malah mboten kula piyambak ingkang laku talak broto prihatos menemban gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kenjange kalis risang mawe gandrung Raden kula wonten dawuh sareng kula nyumurupi sadaya kawontenaning para satriya brahmana menapa dene Nalendra kula kinten lan kula sampun cundhuk ing raos bilih namung jengandika Raden Arjuna ingkang keduga kiyat nampi wejangan utawi wahyu Makutha Rama menika nanging kula suwun Raden sedaya menika kedah ngginakaken alarming panca indriya miwah melenging cipta murih sak mangke menawi jengandika sampun kasembadan nggayuh wahyu Makutha Rama menika wiwit purwa madya lan wusananipun sageta manggih kawilujengan Raden Nuwun sewu Raden sayekti kang winastan wahyu Makutha Rama menika sanes wujuding kanugrahan nanging menika kang aran pepakem mekaten penemban inggih wondene pepakem Makutha Rama menika rumiyin nate dipun wejangaken dening Sang Prabu Rama Wijaya kelawan ingkang rayi inggih menika pun Raden Barata nalika Sang Prabu Rama Wijaya badhe tindak mlebet wonten ing telenging wana nulya negari Ngayodya katitepaken dhateng ingkang rayipun Raden Barata Makutha menika sampun winastan agemanipun Nalendra Rama menika sampun mestani lajeng pepakem menika gegaran dhateng sinten kemawon mboten ngomongaken Nalendra satriya lan nayakaning praja ingkang dados pangareping para kawula kedah saged ngginakaken pepakem Makutha Rama menika. Wondene pepakem Makutha Rama menika sinebat Hasta Brata. Hasta menika wilangan 8. Brata menika kang wilangan kang ateges laku. Inggih menika laku 8 perkawis. Ingkang kedah nulan dhateng pambekipun inggih menika setunggal Surya kaping 2 Candra utawi rembulan angka 3 Kartika utawi lintang angka 1 Mendung
angka gangsal. Inggih menika wujudipun angin, angka 6 wujudipun geni, angka 7 wujudipun samudra, angka 8 bumi. Sepisan surya sipatipun panas nanging ugi dados sarananing agesang. Tiyang ingkang sampun jumeneng nalindra kedah tansah netepi watak ing surya liripun panjenenganing nata kedah mardi dhateng saisining praja supaya saged win sregep ing gawe ingkang wusananipun tiyang sak praja menika kala wau isinipun badhe ayom tuwin tentrem. Lajeng ingkang angka kalih ingkang winastan candra utawi rembulan pakartinipun menika amadhangi ing pepeteng watak ing nalindra menika utawi watak ing rembulan menika nengsemaken mekaten ugi jumeneng nata kedah saged netepi watak ing rembulan nalindra kedah saged aweh pepadhang dhateng sagung kawula ingkang nandhang pepeteng wondene tumindakipun parengkuipun dhateng tiyang sakpraja kaanggep dados kula warga wusananipun tiyang sakpraja samya sumuyut samya sumungkem dhateng panjenenganing nata wahananipun praja ingkang mekaten kala wau isinipun nuwuhaken karata Raharja Raden. Inggih penemban salajengipun Kartika wujud minangka pawasraning Kawanci Ratri ing mangsa sepi lampahipun dados panengraning mangsa kala semanten ugi jumeneng nata kedah saged demen dhateng ulah kasutapan kang sarta sakkathahing tumindak boten kenging sing laras saking kautaman. Wusana tiyang sakpraja samyan yuk palupi dhateng panjenenganing nata nulya praja ing wonten menika kala wau wahananipun kabegjan saha karahayon Raden. Salajengipun kang angka sekawan kang winastan mendung wujudipun damel giris kang samya tumingal pakartinipun dadya panguripaning sakathahing retukulan nanging ugi dados pangrisak ing dumadi mekaten ugi jejering nalindra kedah netepi wataking mendung jejering nalindra kedah singit kedah wingit namung wedharing pangandika muhung ngegungna para marta nanging menawi ndawaken bebener ayo ngantos ambau kapine mboten ngingingi kula warga kulit daging kang wasana nuwuhaken pangati-ati sang para kawula. Praja ingkang maten menika kula wahananipun kenging pun wastani praja negari kang luhur. Lajeng kanggo gangsal angin utawi maruta. Pakartinipun menika anyarambahi sak kabehing gumelar. Nadyan papan ingkang ndelik sadaya sami kawratan dening maruta. Jejering nata kedah netepi wataking angin. Iki menika dadi timreksa. Sarta tan kena nyepelekaken sak kathahing perkawis ingkang ageng lan perkawis ingkang alit sarta demen laku anamur kawula swados cetha anggenipun ningali sairaning kananyata Raden. Inggih penemban sampun ora dicemeplong raos ing manah kula lajeng angka 6 kang aran geni watakipun geni menika jejeg pangartenipun menika kawasa ambrasta dhateng sairaning kang singgolan kelawan geni menika kula wau mekaten ugi sipating nata kedah saged netepi wataking geni. Paring nata menika sipating angger-angger menawi wonten ingkang nerak angger-anggeraning praja minangka jejering narendra kawasa ndawaken pidana wondene angka 7 samudra Raden. Wataking samudra menika momot lan jembar mekaten ugi jumeneng nata kedah saged netepi wataking samudra. Inggih menika jembar lan momot mbuh ala mbuh becik menika kedah saged kamot Raden. Inggih penemban sampun nyaketi pepakem ingkang pungkasan inggih ingkang angka 8 ingkang pungkasan pambekipun bumi menika watakipun sentosa kang sarta suci dados nalendra menika udan netepi wataking bumi kang sarta kedah demen anggeganjar marang saliraning wong kang gelem tuwin sagala labu dhateng praja sarta tan gumampang dhateng ambeking para wadul tiyang sak praja ugi tansah gegulang dhateng reng kasusilan kang mekaten menika kula wau badhe nuwuhaken katentremaning praja menawi pun cakaken kanthi lair lan batos Raden.
samar pamoring sukma sinoksmaya winaya ing sepi siniman telenging kalbu pambukaning warana tarlen talen saking liep layaping aluyuk bindho pecating sumpena ing sumeplong raos sing manah kula penemban sareng kula nampi menapa ingkang dados wedharing pepakem Makutha Rama menika inggih dados Makutha Rama menika sanes wujuding wahyu utawi kanugrahan ingkang mawujud menika mboten nanging sejati sedaya menika kula namung wujuding pepakem Raden mekaten inggih menawi ngaten nulya kula nyuwun pamit daya-daya badhe masrahaken wejangan menika dhateng Sangjaning Puranayaka Nalendra tuwin kawula wonten negaring Amarta inggih surti ngati-ati duga-duga punasta Raden Janaka wis rampung kewajibanku Kresna sinayang manggulung mangrung mining cakra kumitir mijil saking asta pusaka iki yen ta ora aku dhewe ingkang masrahke ana ngarsaning Yayi Karna tak kira dheweke ora bakal narimakake ya awis lega rasane atiku merga tanggung jawab ingkang tak sandang wis tak pasrahke ngersane adhiku Janaka Yayi Karna pusaka iki tak balik kono ngarsamu Di yen to Siadi tanpa nggunakake piandel iki tak kira besok nggonmu manjing Bratayuda ora bakal bisa kelakon kanthi bener lan becik Yayi Karna tanpa ana pusakamu aja dewa ngamunaken manuwun tanpa pepindhan. Wah. Wong kuwi yen to diasi karo dewane. Nadyan kedarang-darang lelakonku. Yen pancen pusaka iki kagunganku rak ya bali dhewe ya. Iya. Tak domo-domo Nyai Kuntawijaya.
mareka den prayetna semuri reseka bale Koko Prabu Kresna Arjuna iya sinuwun Kresna Kakang Semar iya sinuwun ireng rene tak cokro sirahmu emoh sapa sing gelem dicokro ndase ya Pak ya iya kepiye apa wis kasil nggonmu ngupadi pepakem aku Rama sampun Koko Prabu ya yen ngono nulya wejangna ngersani Yayi Prabu Darma Kusuma mewah kawula sak Prajanegara Ngamarta di Buta Pandha tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Mawana Bana Maragana Samirana lan Parayan Panca Bayu wisikan magulingan lima apa kowe kang aran Raden Werkudara ten wah edan lagi wae tetengguk ning Ksatria Jodipati lah kok dadi aku diperpeki marang bangsaning Jim wo Jim dengkulmu melocot aku wis Sukma iya kowe sapa Kumbakarna aranku wah duwe wigati apa medhu kelawan Werkudara oh ngerti ya Raden anane aku mrepeki kelawan panjenengan ya Raden Werkudara kuwi mergo aku nampa dawuh saka adikku ya kowe Yayi Gunawan Wibisana ingkang matur kelawan aku mergo aku lu ngentuk dalan madhang nggonku cinadong suwarga disababake mergo nggonku nalika urip aku lir weng kewajibanku minangka satriya salah sawijining srana ingkang kudu tak tempuh ya kuwi aku kudu linarake meneh ning jagat srana aku kudu momong jagatmu Raden wah yen ngono kowe arep mancing ning anggane Werkudara iya dasar kepala nyata mestine mangkono ora gampang yen to kowe arep suwita ngersaning Werkudara ana saranane apa kowe kudu bisa nugel janggane Werkudara kesuwen iki ora Drag. Wah. Iki ngapa? Ana demit mlebu ngangslubi aku. Sampeyan ketemplekan demit. Yo. Dah kula tinggalane nggih. Kula niki ndek mata batin.
matamu kuwi ra. Wis sampeyan kuwi ra. Ireng. Ireng. Delok-delokane drama Cina kowe. Nek sampean percaya kula nggih? Yo. Sampean kelebon sukmaning leluhur sing nitis tengangganing sawijining bocah sing bocah niku pas gedhe dadi CEO. Wah, Kresna iki bangsane ngopo? Werkudara. Apa? Ya wis pancen kuwi kewajibanmu kudu mbok tindakake. Rak ya ngono to Bagong. Nggih, ireng. Tulung menungso kuwi pecahan sirahe. Ampun dipecah, mang pecah isine meng kricik gitu. Madhake celengan ora. Serayaning wong Ngastina resik ana. Ireng. Waduh, kecekel iki. Yeay! Oh! Sopo Ratu Kemaki? Sugro Sanggara. Nalendring Balirante. Sopo? Werkudara. Ayo ndi? Wahyu Makutha Rama tak jaluk. Janaka wis ngrebut Wahyu Makutha Rama. Yeay! Wah, yang satu. Iblis. Strayali nentang laut. Menungso ora tatanan. Wah, kaya Sita Badar kon arep ngrebut Sembadraya, bali mangane golek munyuk. Yeay!
Parna gatining carita jeneng Selawadara kali sasonderan Semari ngawur kok ora ngawur piye ada-ada galong kok cengkok keroncong aku seneng keroncong umpama limbukan nanggape keroncong ngono was ora aeng-aeng ora ireng tak pecah sirahmu tenan lho kowe aku ki wong ora iso nesu kok tok pancing-pancing tok gawe nesu aku reti karepmu ki mung arep gawe nesu aku men cakrane men metu wong wis ora tau metu angel arep ngetokke cakra ha sampean ki ratu nom kok sambat kangelan lho kare suketeki matur nuwun Ndara yo Semar padha-padha nggih sedaya lepat kula diagung mangangsami nyuwun mangapunten Den kathah klenta-klentuning atur keladuk wani kirang deduga lan nyuwun pangapunten mbok menawi kathah lepatipun lan kathah kirangipun anggen kula lelipur dalu punika wonten ing laladan mriki namung mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan warga masyarakat ing mriki utaminipun keluarga panjenengan Bapak Midi lan Ibu Jasri sak pinanganten kakung lan putri lan ugi sak kiwatenipun Para madolan musana manggiya rahayu wilujeng ring sambikala arejekine berkah barokah gemah ripah Allah jinawi karta tata turta raharja adoh saka rupido ya Semar wis ana panutuping atur kula slamet to sing nanggap slamet to sing nanggap slamet to sing nanggap slamet to sing ditanggap slamet to sing nonton tanggapan slamet to sak kabeh-kabehane Ndara matur nuwun matur nuwun matur nuwun